Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepangaken nami kula Virginia Juliana Mahanggun, kelas 12 absen 3 doso gangsal. Kula badhe maosake cerkak irah-irahan wayah Grimes dening Umar Khayyam. Grimes wiwit mudhun pating kletik, mendung kandel sing wernane klawu katon mringis. Meden-medeni uwong sing lagi mlaku amrih enggal-enggal mandheg saka anggone mlaku. Nanging merga ing New York arang banget udan grimis sing banjur malih dadi udan deres. Aku orang reken, getak sambel, mau lan terus wae mlaku tanpa ngurangi utawa nambahi cepete jangkahku. Riverside Park katon sepi lan disingkur. Ing Five Side Drive mung 1-2 mobil lan bis sing lewat. Kahanan kaya ngene iki kepara malah nyenengke atiku. Jalaran wujudake sawijining kemewahan sing ora kerep banget bisa dak prangguli ing New York. Gandahe lemah sing lagi wiwit teles, ocehane manuk-manuk ing wit-witan, bajing mlumpat-mlumpat saka wit menyang bangku banjur mlumpat menyang wit. Meneh kabeh maru krasa kayadene prangane sesawangan sing embuh dek kapan lan ana ngendi nate dak weruhi. Dumadakan Mitsu gimme 50 cents please. Sakala bajing lan manuk dadi ilang, sing muncul malah sawijine pemuda negro ana ing ngarepku, ngandhang lakuku lan njaluk dhuwit 50 sen. Mesti wong iki sakawit ndelik amping-ampingan wit gedhe sing ana ngarepku kuwi. Keprungu ujug-ujug kuwi nyoto gedhe sing ana ngarepku kuwi. Jalaran swarane sing keprungu ujug-ujug kuwi nyoto gawe kagetku. Saiki sawise dheweke adu arep karo ana topi baret werna ireng nutupi sirahe, nganggo jaket army sing wis kucel, serta nganggo celana jengki biru sing wis suwek-suwek. Awake jejeg, gagah, tur dhuwur, tangane ngatong lan karo mesem dheweke ngucap maneh 50 cent Mitsu. Dadi aku dadi melu-melu mesem weruh carane sing kepenak kuwi. 50 cents bung, yep 50 cents. Loh semono kuwi rak luwih akeh tinimbang tarif biasane. Dheweke mung mesem lan tangane isih tetep diatongke. Aku mutusake kepengin nyoba mancing dheweke dhisik sadurunge kepeksa menehi $0,5. 50 cents kanthi duit kuwi aku bisa tuku roti hero sandwich salami siji sing gedene sak guling. Kandhane si negro kucel. Hero sandwich salami. Sampean ngerti tuan? Yo panggonan mau sing lagi dak pikirake. Hero sandwich salami. Nanging apa yo cara mengkene iki sing paling becik amrih bisa oleh hero sandwich salami? Iya, Bung yakin sak yakin-yakine, utawa mbok menawa tuan bisa nuduhake cara sing luwih becik ketimbang mung ngatong ngene iki? Yo, nyambut gawe. Nyambut gawe. Apa tuan sawijine manajer employment agency? Dudu, aku mung sawijining mahasiswa. Apa hubungane kok tuan nawani gawean yang aku? Ya ora ana hubungan apa-apa, aku mung usul tok. Gane yo Tuhan ora usul pisan amrih aku dadi mayor ben iso ganteni Wagner dadi wali kota. Ya wes, yen ngono saiki ayo menyang City Hall. Terus si Wagner kita undunake. Ya wes, yen ngono saiki ayo menyang saka jabatan wali kota. Mengko dhisik aku isih mbutuhake duit 50 sen mau. Hero sandwich salami 50 cents. Yep, 50 cents. Yen ora dek wenehi. Si negro guyu. Oh, tuan arep menehi. Aku ngerti. Dumadakan saka arah 116 tahun street kejaluk tulung seru banget.
krungu swarane wong wadon jerit-jerit njaluk tulung seru banget. Help, help, help. Aku kaget, jantungku deg-degan cepet banget. Nalika aku noleh menyang prenahe swara mau, aku weruh ana wong negro melayu banter karo nyengkiwing tas wadon, nyabrang dalan Riverside Drive, mlebu menyang park terus medun trap-tragan kanthi playune sing luar biasa bantere. Mudhun maneh menyang park ngisor, sateruse wis ora katon. Help, help, help. Wong siji wae ora ana sing muncul saperlu aweh pitulungan, lan swasana Bali sepi kawengya sakawit. There's ghost tatum, celatuke si negro ngarepku. Sopo aku takon. Tatum koncoku. Maksudmu sing ngerampang mau? Yes sir, sapa meneh yang dudu dheweke? Konco, swaraku metu lirih banget. Iya konco, omahku lan omahe dheweke mung cedhak wae kok. Ana ngendi? Oh sing tuan maksud omahku lan omahe dheweke. Iya, swara isih tetep lirih. Aku manggon ing Madison Avenue, dene Bung Tatum ana Park Avenue. Si negro ngguyu nyekiki, aku rogo-rogo sak celanaku, lan aku entuk receh talen cacah loro. Duitku banjur dak wenehke si negro. Kanthi kesusu aku siap-siap jumangkah mlaku maneh. Ngerti-ngerti ana tangan pangkuh nyandet pundakku. Mengko dhisik tuan. Ana apa maneh? Saiki Bung rak wis iso tuku hero. Bener iso. Mung wae saiki aku durung krasa luwe tuan. Nanging aku kudu ndang budal kuliah. Oh, Kolombia mung sewetara blok saka kene, ora adoh. Dudu Kolombia nyu. Ing Washington Square. Bener. Nah, aku kudu budal saiki. Sedhela engkas tuan, aku kepengin takon. Takon apa? Jam tangan sing sampean enggo kuwi merek apa? Titoni. Kenek apa? Made in Switzerland, gaweane Swiss. Bener. Sampean ngerti, wong Amerika ra ono sing pecus gawe jam. Yo, aku ngerti. Wes yo, soale aku kudu budal kuliah saiki. Tuan, sampean setuju apa ora ngenani anane panemu yen ing Amerika ora ana jam sing apike kaya sing ana ning Swiss? Iya, setuju. Wis yo, tenan iki, aku kudu budal kuliah saiki. Tuan, mau kondo yen aku pantes dadi wali kota. Nah, minangka calon wali kota, aku rak yo kudu duwe jam. Aku jegrek meneng. Wagner, Ledwig, malah Adam Clayton Powell sing wong Harlem iku yo duwe Oh, come on. Jammu wenehno aku, tuan. Mau rak nyetujoni yen aku nyalonake diri dadi wali kota lan geser kak lungguhane Wagner. Aku tetep meneng wae. Si negro mesem